Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi 'allama bil qalam ya 'allamal insana ma lam ya'lam. Wa ja'alal 'ulama afadhilina li sa'iril 'awam. Wa sabbaba kullu sabbi bir rahmati minal ghatai wal hikam. Asyhadu an la ilaha illallah al mab'utsu ila sa. Asyhadu an la ilaha illallah al malikul quddus salam. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu al mab'utsu ila sa'iril arabi wal ajam. Salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ila yaumis siham. Amma ba'du, faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarullaha katsira. Wa qala aidun wa ma Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi rusul. Afa imma ta'au kutilang qalabtum ala aqabikum. Wa may yanqalib ala aqibaihi falayadurrallaha syai'a wa sayajazillahu syakirin. Wa qala aidun fatuba liman kana ta'dhimuhu sallallahu alaihi wasallama wa yatamaramihi wa marmah. Al jannatu wa na'imuha sa'tu lima yusalli wa yusallim wa yubarik alaih. Faqala aidan man azuma maulidi kuntu syafi'an lahu yawmal qiyamah. Aw kama qol hadratal kiram barang alim barang ulama alladzina hum barasatul anbiya. Utaminipun al mukarram panjenipun limbah kefathan. Soho poiro kiai ingkang boten kula sebat asma karimipun. Ingkang dipun mulia akan Allah lan ingkang tansah kita sedaya cadung donga soho barokah ilmunipun. Wonten ngarsanipun pejabat pemerintah utaminipun kepala desa sak pengembating projo ingkang tansah minulya. Segenap panitia peringatan hari besar Islam Maulid Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebuah miwahanem hadirin awal hadirat muslimin muslimat ansor fatayat konco banser ingkang tansah minulya ingkang kinormatan. Sesarengan monggo kita dherekaken angelembono muji syukur wonten ngarsanipun Allah kanthi tahmid sareng-sareng alhamdulillahi rabbil alamin. Bu bareng alhamdulillahi rabbil bil alamin. Pilih wonten kesempatan sonten menika kita sedaya tasih dipun paringi umur panjang sehat kumpul bareng ngaji moga-moga umur panjang ingkang manfaat umur panjang ingkang barokah barokah umure barokah rejekine barokah putra wayahe ngaji moga-moga tambah ngilmune dadi bagus akhlake mantep ngibadahe kasembadan dongane selamat bejat dunia akhirate amin Allahumma. Selawat saha salam mugi tansah katur konjuk wonten ngarso junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tersedaya umatipun mugi-mugi umat ingkang pikantuk syafaatipun minat dunya katal akhirah Allahumma. Ingkang kaping tiga timbalanipun panitia kabirin dari akan nacaranipun muludan. Bu ya muludan ya bu ya. Iya. Nyong ngarep medun lah aduh karo rika angel.
medun bae. Nggih napa nggih. Lah nggih wong arep rembukan kadon kan angel ya. Iya. Ya wong ngaji kan pada bae ora beda karo rembukan. Anggar rembukan kae tek toli genah. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa in ta'anna rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi syadid. Sapa wonge syukur ditambah nikmate moga-moga dadi wong urip sing gedhe syukure. Amin. Ya waras ya saya. Ya sehat ya. Kadang-kadang ana wong waras ora sehat, ana sing sehat ora. Kayak wong gemblung anu sehat tapi ora. Dan jenjene kabeh ya waras ya sehat alhamdulillah. Isayana turahan umur dina kiye ki turahan umur dina wingi moga-moga turahan umur sing manfaat. Allahumma kenang apa diaturaken turahan umur sebabnya menungsa ora ana sing ngerti nasibe dina esuk esi urip apa. Iya, siji nomor loro Allah ngrahasiakaken arep mati nang ndi menungsa yo ora ana wong ngerti arep mati nang ndi. Moga-moga nang ndi matine yang sing husnul khotimah. Allahumma Allah ngrahasiakaken sing nang jerone wetenge wong wadon, bayi, lanang, pawadon yo ora ngerti. Lah wingi tanggane nyong ana wong metengan nyaran. Nggih, di USG jere. Di USG jere ya lanang, di USG maning jere lanang metune jebule. Wong wadon karo wong wadon meteng biasanya rembukan weteng. Masa Allah jenengan di meteng bunder ya. Meteng bunder ngesuk lah metune anu wadon. Jenengan di meteng lancip ngesuk lah metune lanang. Nyatane sing bunder metune lanang, sing lancip malah metune mun jenenge anak, bu anak lanang, bu anak wadon moga-moga sing soleh. Allahumma Allah ngrahasiakaken kapan temurune udan, ya ora ngerti kapan udan. Nyatane mendung ora sida udan, panas ujug-ujug. Ya ngene udan mbuh panas mbuh udan, moga-moga sing manfaat. Allahumma Allah ngrahasiakaken ngesuk arep ngapan menungsa dina ngesuk ya ora ana sing ngerti. Sebabe dina ngesuk niku dina sing esih adoh, sing edek bae ki nang kene kowe mburi geberan apa ora weruh. Nggih napa nggih? Moga-moga ulin di sembadan duwe di acara dina esuk Allah paringi jabah. Allahumma Allah ngrahasiakaken kapan tumibane dina kiamat ya ora ana wong ngerti. Sing genah nyung jeneng kabeh sore kiye bisa kumpul bareng bisa ngaji moga-moga manfaat. Allahumma Allahumma bu bu sing gede syukure ya. Iya. Ben iki perawan mikir-mikir, ya Allah ngesuk bojoku kaya apa ya? Mikir bojone kaya apa? Lah siki bojone kok dhuwur alhamdulillah, bojo dhuwur akeh berkat ora kepangan memet tekan payon. Bojone endep cilik petukel kaya bekel, ya namang pangate sisire tiba menglongan merobol ora kejedot. Bojone lemu banget kaya gue alhamdulillah wajah adem kenang gue kasuran kasur bisa ngetut bes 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 bes. Bojone gering ngirit bahan, bojone dilele kaya dengklang nang pasar kepenak digoleti lah kasih jumbul jumbul kabeh kana mang pangate wawasoinal insana biwalidayki amalatku ummuk waknan ala wakni wa fisaluhu fi amaini aniskurli waliwalidayka ilayyal masir. Selamat suin salam mugi tansah katur konjuk wonten ngarsa junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mau diaturakan moga-moga uli sapangate berdasarkan man ngadoma maulidi kuntu sapingan lahu yaumal kiamah. Sapa wonge ngegungaken datang biasane Kanjeng Nabi badhe pikantuk sapangatipun benjing wonten ing dinten kiamat. Mugi Allah paringi ijabah. Allahumma
syaratnya wong muludan kuwi ana papat. Siji kumpule menungsa, ya wis kumpul kabeh. Urung mangkat kabeh. Lah arep mangkat ngaji jam pira ya ban nang rumah? Ya wis karo ditenteni ya. Ya, siji muludan syaratnya kumpule menungsa. Ping pindho ngetokaken sedakoan. Rika enggak mas sedakoan pora? Uman pora? Garingan. Ya, berarti anu ninggawa pas-pasan sing teka akeh alhamdulillah. Ya, kadang wis padha madang kan ya. Ya, wis. Syaratnya wong muludan nomor 3 diwacakna Quran. Qurane wis dibaca. Ya, sing nomor 4 diwacakaken al berjanji, wis diwaca mau borong. Oh urung. Iya, sing diwaca dhewe. Bismillahirrahmanirrahim. Fabantu faqulu wa sayyidina Muhammad ibn Abdillah ibn Abdil Muttalib wasmuhu Sayyibatul Abdi Khumidat kisanu Husaniya Ibn Qasim wasmuhu Amr ibn Abdi Manafi wasmuhu Al-Mughiratul Ladhi yuntamal irtiqa unirnya Ibn Qusayi wasmuhu mujamyaun summiya bi Qusayi nirtaqa singi fi binati kudat al-qasiyya ila an aadahu Allah ta'ala ila al-karami al-muhtarami fa'ama khimam Ibn Kilab wasmuhu Hakim ibn Murrat ibn Ka'b ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fikri wasmuhu Quraysh wa ilayhi tunsabul butunul Qurasiyah Bama fauqahu kinaniun kama janaha ilaihil kathir wartaddu Bapake Kanjeng Nabi asmane Sayyid Abdullah. Sayyid Abdullah nang wong Arab terkenal jenengane Misbahul Kharam. Misbah artine lampu. Al Kharam tanah Mekah. Bapake Kanjeng Nabi diarani lampune tanah Mekah sebab nang sanding netrone ana cahayane. Asline jane nure Kanjeng Nabi. Ingkang dipun titipaken karo Allah dateng poro nasab nasab sing terakhir ketitipan nure Kanjeng Nabi asmane Sayyid Abdullah mulane Sayyid Abdullah diarani lampune tanah Mekah sebab nang sanding mripate ana cahayane beda karo mripate nyong rikang urung ana cahayane ana cinoe Naqalu ila maqarimin sodata fati aminatan sungriyah wa khansung al-qaribul mujibu bi antakuna ummali mustafa Sayyid Abdullah nikah karo Dewi Aminah campur nur sing nempel nang sanding mripat dipindah karo Allah mengjerone wetenge Dewi Aminah prosese Kanjeng Nabi mulane padaran wetenge Dewi Aminah dipun wastani bokor wada inten sebab Kanjeng Nabi kaya inten beda karo wetenge wong wadon keneng ora kena diarani bokor wada inten dipun wastani empluk wada khuyak mutang jembluk wada bocah wong wadon ayu-ayu kaya kowe kene gerek agak ora meteng nek meteng kan ilang ajune sangang bulan melaku kaya kudi meluma kaya mentor maburobelan mengkurep nyunduk tapi wong urip ora kena sembrana karo wong wadon sebab wong wadon ngandung bocah sangang bulan mengendingi di digawa nggih napa nggih terus wong sengalam jagat sing paling kuat dewek ya wong wadon bisa ngelemesna barang akas waduh
fis samawati wal ardi bi amli gali anwari gintatiyah wa kullu sabbin ligubu binasimi sobat. Kanjeng Nabi nang padaran dikabarakan karo Allah nang langit suara tanpa rupa, suara tanpa rupa menghabarkan pilih Kanjeng Nabi dipun kandut karo Dewi Aminah. Wong sengalam jagat waktu itu krungu kabeh nek Kanjeng Nabi pungkasane Nabi sabek dipun kandut karo Dewi Aminah. Kabar nang langit suara tanpa rupa bakasa Arabe jenengan negatif, suara singan rupane jenengan HP nggih. Wa kusiyatil arudu ba'datuni jadbiha minan nabati hulalan sundusiyah wa aynangati simar wa adana syajaru liljani janah. Kanjeng Nabi nang petengan tanah Mekah mengalami beberapa kejadian aneh. Contone sing mone tanah Mekah kue panas, barang Kanjeng Nabi nang padaran tanah Mekah kue anyes. Wiwitan pada dukul metu awoy kaya angin sobah kaya nangang tieng, wiwitan pada dukul metu awoy podo mateng, barang mateng sing nang durnek dipet ora mawi gawa sengget awite medun dewek wis tumon wong kene wong met pelem-peleme medun dewek. We Kanjeng Nabi nang padaran cara wong met buah buahe mandae mandap piyambak antik ya. Wana taqat bi amlihi kullu batil li quraisim bi bisahil alsunil ngarabiyah wa kharratil asiratu wal asnamu alal wujuhi wal afwan. Kanjeng Nabi nang padaran nang wetengan hewan-hewan sapi pitik wedhus ontak bisa ngomong nganggo bahasa Arab. Tumon wong kene ngingu wedhus munine mahada terek. We Kanjeng Nabi nang wetengan hewan bisa ngomong nganggo bahasa Arab antik-antik waktu itu. Ya arep nerangaken Maulid berarti arep nerangaken Kanjeng Nabi lahir ya. Kan diterangaken kang wetengan disit. Ora ujug-ujug. Lahir lha wingi tanggane kula nopo meteng malah ngetok kena wedhus. Iya medus itu tuntun. Ya Kanjeng Nabi wis teng padaran berarti wis hamil, cara wong kene ya wis mulai hamil. Menyakinya ya alopak. Kepriye? Munyel-munyel. Kepriye? Munyel-munyel banget. Dadi ketone dadi yakin. Rasane anu mantan jeleh. Jeleh. Iya. Terus lemes. Apa? Jelek, lemes. Munyel-munyel bang. Kon ngapa? Ini net sekali. Patang bulan kenang wetengan kowe banyu. Dadi kaya kaya wetenge wong wadon kowe ora beda karo tremos. Ora beda karo tremos. Jadi ya tremos ya natutupe. Gusti Allah ngersakaken kowe mikin jerone tremos arep ana bocae. Kowe engko tutupe nutup. Kapan nutupe nutup? Sing wadon ngomong, "Pak." Ya. Yeah. "Bapak." "Pak." Ya. Yeah. "Aku biasane M ora M." Berarti niki tutupe nutup. Kowe patang puluh dina banyu nang weteng, patang puluh dina maning dadi getih nang weteng, patang puluh dina maning dadi daging blondo
4 ping 3 120 dina pada karo patang bulan. Patang bulan roh suci kang suarga digawa karo malaikat lebokaken meng daging blondo. Ya sing wadon mulai kerasa. Ngene Pak. Ngene mengendi? Ye, cekeli. Ngendi? Aring tengen. Kepriye? Keduten. Ana roe. Bikat biri iki ditulis rezekine. Ajal iki patine. Ngamaliki penggaweane. Sakiun sang itu bejat silakane. Patang bulan ditulis nang kene gawe slemetan ngupati. Ana ngupati pora. Ana ya. Patang bulan 6 bulan dadi bocah. Uwis sempurna tapi esi lemes. 7 bulan wis akasi rae nang dhuwur bokonge nang ngisor. Saking akase bayi 7 bulan jungkir. Jungkir bahasa Arab kabun. Wong Jawa ngomong kabun ora luwes kebak. Luwes wong ngomong tingkeban. Dadi selametan 7 bulan niku jenenge selametan jungkiran. Jungkire bayi men selamat gawe selametan mitoni. Ana mitoni pora. Ya. Bayi jungkire rong bulan berarti mau 7 karo 2 sanga. Jebeng bayi wis mapan. Drangkol. Deh. Drangkol. Drangkol. Iya. Ngendi? Ngingsor. Buri. Kemranyas. Betenge. Muntir-muntir ikrine. Arbabaran apa? Ketone iyalah. Dan terus marani dukun bayi. Dukun bayi. Mm-mm. Dukun bayi ini teka. Bapak ke Siti mengburi layak ke baskom di lumana kabe. Bisa ke lumana mbah. Lawang dilengani min mandan dunyu. Lahir baru mbah. Pisan maning bokono katrokan di udari. Zaman kuna ke kumplit japa serana mantra tinggo kabe. Jabang bayi lahir. Bis, kembali mengkanjeng Nabi. Hadara ummahu Lailata maulidihi Asiatu Maryamu fi nisfatin minal khadiratil qudasiyah wa akhadangal makhadu fawaladadhu sallallahu alaihi wasallam nuraiyatala la'usana sumangsane kanjeng Nabi pun badhe miyos Dewi Asia lan Dewi Maryam rawuh widodari kang surga madun kabeh hormat miyosane kanjeng Nabi wa baraja sallallahu alaihi wasallam wa tiyadaihi alal ardi rafi'a ar-rasahu ila sama'il aliyah mumiyam bidhalika rafi'i ila sudatihi wa unang kanjeng Nabi miyos kanjeng Nabi mbabar kaya bayi sing berangkang mustaka sirai madab datang langit yaktosipun menikah dipun tampani karo Jibril diubeng akan mengbumi sing bundar mulanen ini dukun bayi tiru-tiru dikapan ini dukun bayi nampani bayi langsung diwadai barang bundar jenengane iri apa tampan ya iya jaman bien wadangat umuhu Abdul Muthalib wa wayatuku bingati kalbaniyah fa akbala musringau wa nadara ilaiki wa balaga minasururi munang kanjeng Nabi miyos kaya bayi sing berangkang mustaka sirai datang langit kelaras waktu itu bapak kesambun sedo anane Mbah Abdul Muthalib
Leres agi toaf nang Ka'bah mbae ditimbali dituki uti undang Kanjeng Nabi mbabar ditampani karo Mbang Abdul Muthalib dilebokaken mengjero Ka'bah didongani ditowafaken diubengaken mengtowaf diubengaken mengka'bah ping pitu mulane nang kene sebagian pada ditiru di kapan anak bayi pitung dina ngundang kiai tangga teparung pun pada mata sholawat karo ngadeg bayi ne ditokakan diubengakan ping betu masalah Arab diubengakan nang Ka'bah aduh nang kena nang pertetan bayi poraya konten boten iya wong tiru Kanjeng Nuraya telak la usana dunyane pajang kabeh merga Kanjeng Nabi pun miyos nuripun teng alam jagat patut luwese lan pantese bong hormat anak rekaya putu mata pada mata sholawat bongke hormat karo Kanjeng Nabi miyos ya ayuh ngadek maca sholat ya Nabi ngadek salam alaikum ya Rasul salam alaikum ya Habib salam alaikum salawat alaikum ala ya Nabi salam alaikum ya Rasul salam Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul.
salli ala sayyidina Muhammad. Ya wis luwes banget hormat karo Kanjeng Nabi ngadeg jumeneng iki napa nggih. Wong yektosipun nure Kanjeng Nabi menika rawuh wonten tengah kita sedaya. Amin Allahumma. Amin, Bun. Niki Kanjeng Nabi pun miyos. Bu. Ibu Aminah ngedalaken Kanjeng Nabi mboten sakit. Jenengan sakit mboten? Sakite babaran di ngapura dosane. Allahumma kepengin di ngapura dosane babaran maning sing nom sing tuwa ya bejet wis ora wayahe bun ki ana wong babaran lara malah sing lanang domai ayo kiye lah kepriye babaran pisan lara lara iya lha terus nen jenengan ketok bae. Lha sik kepriye? Nek ora diketok mesuk dadi maning. Oh kaya kowe. Iya. Dadi nuku kon ngetrok. Yang kombeng itu ketok kek. Bapake pinter kepriye carane momong atine wong wadon orang ngomong bae, bapake wengi-wengi demek kampret. Kampret kan ireng diwuntel mori putih. Lah cucuke ora dibentel tongol-tongol. Sing wadon lagi turu digugah ge, nuku wis kethok. Apa temenan? Ya temenan. Endi jal? Kowe tongol-tongol kowe. Ora ngerti kampret. Barang wis anake gedhe usul. Ibu. Ibu, teneng aku rada adik, Bu. Ibu nen jawab menang ati. Ya Allah, ne bapak wis ketok ya Allah. Bengi-bengi bapake mapan tuh, bengi-bengi ibune mapan turu karo bapake ngomong. Pak. Ya. Bapak. Ya. Pak. Dek. Sitin jenuk adik. Kepriye? Sitin jenuk adik. Lah sik kepriye? Lah embokne bapak wis ketrok. Oh wis lawas kon wis trukun. Wis lawas jare wis trukun. Ya wis. Langko kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah uswatun hasanatul liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Ya. Esing nang mburi ngadeg kene esian nang nggon yung. Maju bera bapak. Ngaji panasan ganjarane gedhe. Amin Allahumma. Dadi Gusti Allah ganjar kabunane sesuai karo rekasane. Esing nang kana orang mereng-mereng kana nang kene mereng-mereng bokong arep tumplek ya. Ya gedhe ganjarane sing nang kene. Nggih. Eh ngaji tingkat tendu anasinangkana lan anasinangkana ngaji tingkat papat. Ayo miki Kanjeng Nabi pun lahir membawa peradaban dan peralihan zaman sing biyen zaman Kanjeng Nabi urung lahir wong wadon ora diregani akeh wong wadon sing padha dipendem urip-uripan alasane wong wadon ra bisa melu perang bisa neukur manak daripada manakan dipateni ora mikir dhewek metu kang endi. Tapi barang Kanjeng Nabi lahir Kanjeng Nabi ngangkat derajate wong wadon. Anisa nimadul bilad wong wadon dadi sakane negara. Ida salukat salukatul bilad nek wong wadon salehan negarane bagus nek wong wadon akhlake rusak negarane melu rusak. Nyong mau ngomong empluk pada kuyah meteng jemluk pada bocah. Wadah bagus turunannya bagus wadah orang genah yorado kacang biasanya manut maring lan lanjarannya lurus kacangnya lanjarannya bengkong kacangnya wong tuane soleh insya Allah anaknya wong tuane orang genah yorado tapi jenepungake domongi gelemana sing bawa endi
deneng kaya pak bapaknya kiai ibunya nyai deneng anak erang gena kaya orang merambat emang lanjaran merambat mengwi terong. Is moga-moga anak nyong jenan kabeh jadi bocah soleh amin Allahumma kependi anak soleh dicontoni kaya babon pitik wadon kasi kawini setengah bulan golet papan jerok empuk petarangan dekem ngeten metune apa endok bunter ora pada babone tulung-tulung ora cocok ngantek telulas endok orang nasing cocok dipuasani diangremi orang mangan orang ngombe orang turu ngantek selikur dina netes tetesane pada babonen deleng anaknya pada langsung syukuran gujung-gujung cet netes maning yang gujung maning cet angger anaknya kepengin soleh kan udah dipuasani diriadoi didongani aja kalah karo pitik nerumang sana menungsa karo pitik awas menungsa awas pitik ya awas pitik lah pitik matanya nang samping panang arep samping tapi pangkan beruk ngarep lah menungsa meripatnya nang arep belek bekepinnya semoga-moga soleh saistu Allahumma terus Indonesia pun ikut ambil bagian ngangkat derajat wong wadon hari ibu wisana hari bapak ibu kota wisana pak kota ibu jari wisana pak jari ibu jari berarti jem nyomiki madang nang kono diatur ngagen jempol mengke pak kiai mengke estu ampun isin pak kiai mengke lah aku rong tau diladeni nganggo jentik mangga itu lingon nyuduk sidik pitik pun ini ki endog karepe wong urip nang dipapan ora sapa bae ya sing kaya jem tiru akhlake kanjeng jemek jujur enek eman eme manut pene prikil one olah ene lurus dadine jem dadi wong urip sing pertama sing badhe jujur nek ora jujur padu karo reang sing lanang dhe utang ra ngomong karo sing lanang lunga sing ditagi sing wadon ora ngerti nek sing lanang duwe sing lanang bali dilabrak wong wadon nek nangis ben bisa ngomong rek utang lan ngomong utang maning telen ngomong aku sing kaya ditagi terus aku kaya saya mati garing Rika mengenai gak apa-apa pendel bora apa mani gudel Rika mengenai kur gak mau dalan del ya raja jujur padu bu nah kena anak kondangan bora pak iya bapak dinaiki anak kondangan pak terus jenengan de duit bora pak rok batire pada mangkat kondangan jenengan de duit berapa ora wong de duit ngomong ora wong wadon digoroi kupluk dibenceti mau nang selempetan kupluk ana duit tek nang katok ora nak dirak katok dirogoh ya ora ana duit dilalah ngingu wedus ana katok bodol dirogoh nemu duit nang katok kandang wedus mangkat kondangan jam 10 jam 11 balik kondangan bapaknya gimubung-mubung nang kandang bapaknya ratau-tau nang kandang lagi ngapa jal arep waleh kanu goroh ora waleh kelangan ngana pak bakar madang nyong bemis kondangan si lanang mau berkat sing wadon liwat pengono duitnya diplok kon ngeplok duit tong duitnya bisa diberkat webong goroh baluki awaket mula pada jud nek wong lanang goroh biasane sing wadon melu aing aku bapak kan bakarap dahar yang dahar pak bakarap madang yang madang kaya nyong wis nege jangan bening tak selek ndas rumah sana ndas ayam dilongo ketelek jeremi kenyong tege kena jangan beningan ndas mau ngawet duit beora dilongo ketelek
ngelendase nyeketon. Ketel di sele banyu nggo ngilondase dewek. Satu-satu sing lanang goroh sing wadon goroh. Ting pada jujur. Setengah saking sifat jujur rebutan salah. Wong angger rebutan salah ketemune ya bener. Tapi nek mung rebutan bener ya angel dadi wong bener ge, rebutan bener ge. Mikir kan sing ngomong. Wis ya, ngomong bae kowe. Dengar sing ngomong meneh. Wis sing ala iki ngomong to, guys. Ora rampung. Tapi nek rebutan salah diakoni, sing salah aku, Pak. Sing salah aku. Bapak kan semen delit nyong wedi. Kanjeng Nabi rebutan salah. Kanjeng Nabi rebutan salah. Kondur kas masjid kewengen. Ingkang estri sampun sare. Kanjeng Nabi gelar saja dateng emper. Barang Kanjeng Nabi gelar saja dateng emper mapan sare, sing wadon tangi buka pintu, Kanjeng Nabi sare teng dia berlangsung rebutan salah. Kanjeng Nabi, kula sing salah. Aku sing salah. Mboten lah, kula sing salah. Aku sing salah. Mboten, kula ketilem. Aku kepengen mboten. Kanjeng Nabi rebutan salah, tapi tekan umatnya pada rebutan apa? Wae ngaku. Pengajian bengi bubare kepengen listrik mati ado tangga dasare kecing ana medhi. Wes yo tulung-tulung he bonek. Bapak kepenyo. Iya ya budeg. Angi turu diarani budeg buk. Mbene be sing lanang ya, sing wadon bene mapan turu. Sing lanang takon karo jinjit, ibune apa bocah sepeda turu. Bapake arep bapak arep nindi batang budeg. Kuwi jenenge wong lanang kurang nganggo bener e. Dewek mula rebutan. Rebutan salah aja rebutan sing pada jujur. Ya bis jem jud eman ene eman eman karo eman men badan eman karo eman eman emang gua ngomong kepenak pora yakin gua ngomong abot banget yakin eh? Jal gua ngomong abot banget nek ora banter ora moni ya sih eh? Tes daiki dan kepenak ya. Angel gua ngomong abot banget. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmi lahi salatan daimatan bidawami mulki
Sayyidina Muhammad. Bu, miki ngaji apa ya? Miki ngaji apa ki? Judule apa? Jempol. Pertama jud eman. Eman karo eman-eman beda lho. Eman karo eman-eman, kayak contohnya wong eman-eman. Yo, cere anu ngesu karep mundutan. Iya, cere jarep mundutan yo. Ngaturi wong di cere ya wong kebumen. Urunan para yo, biasanya ya urunan. Urunannya pira cere dibagi telu. Sing suki satu, setengah-tengah seket, nini randa rong puluh. Dan senengan si jaran nyong wong suki kenurunan satu tapi nyong awe rong puluh jatai satu awe we jenengane wong eman-eman dan si jatai rong puluh awe satu berarti wong sing eman eman loman nyaknyo bahasa Cina ini cangcung cang cangcung wong loman biasanya tangane megar nek wong bakhil biasanya tangane geg legem dan bayi biar lagi cilik tangannya gegem apa megar legem jadi ini wis tua gegem baik berarti kawan bayi kaplak moga-moga banda sing tinggo rajaban go muludan dan di banda sing berkah banda sing manfaat amin Allahumma masalul ladina yungfikuna amwalahum fi sabilillah kama sali khabatin ambatat sabang asana bila fi kulli sumulatim mi'atu khambam wallahu yudhaibu liman yasha wallahu wasi'un alim. Al-Quran sing maca ya diganjar sing rungokaken yuli ganjaran amin Allahumma Quran diwaca aman ya patut diwaca bengi ya pantes nang pengajian di lagu dirungokaken ya kepenak ini bangi Bismillahirrahmanirrahim man jaa bil hasanati falahu asrum ansalihah wa man jaa bis sayyiati fala yujza illa mislaha wa hum la yutlamun wa Quran. Bu, lagu
lagu-lagu di dalam Quran be bagus, lagu-lagu di lagu cara Quran. Contohnya gini saya. Kuntul tibalang nguk-nguk titubruk maburong. Apa? Mabur Allah. Jempol jujur eman. Sing pada eman artine loman. Eme manut, manut dawe Gusti, manut dawe Kanjeng, manut karo dawe pemerintah. Manut dawe Gusti Allah diundang pada teka kayak masjid wis bagus, diundang pada teka ya Allah sholat. Sing adan sapa yo apik banget yakin. Jamangan jadi indah, sing ora kenal jadi kenal, sing gak sebatu jadi rukun. Sholat berjamaah, nyontek melun deleng apa sih janjane? Ngaji ora tatap banget sih, ana sing mlaku, ana sing teka, ana sing dengar baik, ana sing kaya nyambung, ana sing ora. Ngaji nang kene jan corong engko ngomong dilalah ya abot nggih nyampeane angel ya ana sing lunga ana sing teka gentenan bokong ya bu miki ngaji apa larikane jem jud em man manut dawe Gusti jamaah sholat limang bek we sholat ngamal sing pertama kali besok dihitung nek wis mati sedo dihisap dilandrat sing pertama kali dihitung babe sholat nek sholatnya bagus ngamale bagus nek sholatnya elek ngamaliannya elek pak jaman rika ngarah sing wadon jenan bisane demen beruhapane wajahnya cantik kucai ditakoni dek dek ngapa mas dek anu ngapa lah I love you nyong bedemen yakin ijabakan saya terima nikahnya halal terus turu bareng mereka wong lanang ngarah wajahnya sing lanang mereka wong lanang ngarah sing wadun wajahnya cantik bareng dadi bojone sing payu nang rika wajahnya tok apa ngisore ya ayo kabeh sholat ya kaya kue jadi wajahnya ngamal cara kue sholat bagus ngamaliannya sholat katut melu payu kabeh bisane payu nilai tinggi sholatnya berjamaah. Nek sholat dewek gambarannya kayak kerikil siji nek jamaah kerikil kecampur ke dele didol kerikilnya katut melu payu dengan senanya menjadi kerikil kecampur karo deleng deleng didol kerikilnya melupayu duwe senangnya menjadi kerikil kecampur karo ya Rasulullah salamun
selawate besok nang akhirat padang lakone. Allahumma ya zayyinu majalisakum bisolati alayya fa innahu nurul lakum yaumal qiyamah. Perhiasilah majlismu dengan membaca solawat kepadaku, maka solawat besok nang akhirat jadi obor, menjadi pencerah. Allahumma ya, mau tekan manut karo Gusti. Salat limang bek 1 7 8 tahun 4 5 17 berarti pituna serep 8 dong abodu di Robi firli warhamni wajiburni warfa'ni warzukni wahdini wa'afini wa dong abodu diwaca kabe sembahyang aja pada kesusu sembahyang cepetan saminga Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam klepat los dong Allahu mantas salam lo mantas lantas jalan. Ya wiridan 1 7 8 tahun 4 5 papat karo 5 jumlah pira? Sangat jadi hasilnya wong sholat pitulah serekangat berjamaah dongan yang bolu diwaca wih hasilnya bisa ngerek sama siat bolongan sanga. Ayo dihitung bolongan sanga kuping bolongane meripat bolongane irung bolongane lesan bolongane pira kabeh pitu nyomiki ngomong pira sing lorong kon bengi goleti ngaji apa ibu nek bolongan bolongan iya bolongane pira pak iya ini ngomongna bolongane sang lah mau nang podium anu mau nang podium ditung bene pitu sing loro ya ayu goleti ketemu kabeh sing pitu nang dubur sing loro nang siapa wonge pada kepengin selamat jaganan maksiat bolongan sanga terutama bolongan loro bolongan iya karo bolongan iya lesan aja nacat bong bolongan ngisor pamaning bolongane wong wadon kaya gelas nek wis tugel ora kena dilas ngene bong nggih zaman akhir wanita inang wirange ora izin ngeler ngorat merono mrene ngeler ngorat malah kanggo kebanggaan kanggo promosi nglarisake dagangan wadona yu dipoto katon pupune ora kelamben ngetoke montok lenggang-lenggang lakune digawe-gawe mesem-mesem mamerke lambe abang ngorate ditutupi. Ibu jenengan ngerti jambu men jambune ora dipangkampret kan dibrongsong. Iya iya wong wadon kepen ora dikampret iya dik iya nek kampret sinang dhuwur nek kampret ndak sireng. Ibu jenengan nek tuku kerupuk milih sing deler-ler apa milih sing nang plastik rapet enak eleran apa enak sing rapet ya ora beda wong wadon sing deler-ler karo sing rapet ya enak sing ngorate ditutupi. Is kembali mau jem jud em man manut dawe Gusti salat limang waktu salat limang waktu arep bagus kemiki berjamaah ya kudu netepi syarat rukune salat. Syarat rukune salat kudu wudu. Kudu wudu nek ora wudu salate ora sah. Biasane nek wong wudu adem ya kebelet nguyu. Ngendikane Kanjeng Nabi nang bab kuwe ake-ake menungsa disiksa nang kuburan sebab cipretane nguyu, sebab li nguyu karo ngad. Nyong Bali ngaji jam 12 wengi menangi bocah gawe gambar unduk. Nguyu karo ngadeg ngireti sikil engkon nek kuli wudu ora kemasu sing gawe cipretane naji salate ora ora sah ora lanang ora wadon pipise karo ndot dodok wong wadon ana sing ngomong
apa ana wong wadon nguju ngadeg. Ya ana anu ra kana titahan karo mlaku. Mili mengendi wong kantelane boran ana. Dadi ora lanang ora wadon benere pipise ya karo ndot. Dadak. Wong lanang ngeli pipis karo ndodok mawik cewoke juga karo ndodok. Nek banyu setimba aja dikobok, setimba dikobok celup celup celup. Setimba najis kab kabeh celubaken celup celup. Guder tekan gulu banyak. Lebokaken katok klapet. Katok kemelu naj salat teora. Lah sing bener sih kepriye? Eci karo ndodok dikrucuk ke sedulur ora rapi ndeg. Ora pindeg ora. Lah wong lanang isor ana otot gedhe sing uyuhe rung metu kabeh dipelirit didehemaken. Lah ge uyu sing nang gulu banyak metu kabeh. Iya nek sing uyu enom lah sing tua bola-bali anyangan-anyangan. Ojar ko nyomi ke di kama, ojar ko nyomi ke bis ruk, bis tutuk tegama ruk ko malah mencurut. Sembayang ke metuju weh, ke ngilmune wong cebok. Sebab nyanteng cebok ke ora bener, pipis ora bener, sewapi ke ora bener, gawa najis sholatnya juga ora sah. Nanti, terus, leke mikir cebok wong lanang, dan wong badan diterangakan kura kiek. Cewoke wong wadon diterangna apa ora kiye? Diterangna? Ya. Tapi kan nyong rendi barang e. Dadi barange wong wadon nek agi ndodok keton niku dihukumi barang jaba. Artine jaba wajib diwasuh. Maning-maning barange wong wadon nek agi ndodok katon niku dihukumi barang jaba. Artinya jaba wajib dimasuk. Nek ora paham tak contoh nak. Wong wadon nek kaki orang dodok kaya kie. Dan nek dodok kaya kie. Kue singketon kue. Niku sing ketinggal. Niku dihukumi barang jawi. Artinya wajib dimasuk. Dan iki ngaji apa yuk cewok dasare Quran innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Jempol eme manut karo Gusti Allah terus manut karo Kanjeng kul in kuntum tuhibbu fattabi'uni yukbibkumullah wa yaghfir lakum dunubakum wallahu ghafurur rahim. Sapa wonge ngaku demen karo Kanjeng Nabi manuto karo Allah manutos kul in kuntum tuhibbunallah. Sapa wonge ngaku demen karo Allah manuto karo Kanjeng Nabi. Nek wis manut karo Kanjeng Nabi Allah lawi demen. Nek wis didemeni Allah dosane di ngapura. Allahumma Allahumma amin. Un manut karo Kanjeng Nabi. Contoh setingah saking akhlakipun Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nek dahar nganggo asto langsung. Kanjeng Nabi mboten nganggo sendok, nganggo tangan. Sebab nang tangan iki ada zat enzim pembusuk. Artine nek wong dahar nganggo tangan langsung lebih kepenak diolak nang jero weteng dibanding sing nganggo sendok. Contone kaya iki, Bu. Jenengan geus gawe jangan bening. Wis adem nyiduk rong mangkok. Sing semangkok nganggo sendok, sing semangkok langsung nganggo tangan cekuk. Ya. Kingko didelengaken 5 jam 4 jam kemudian, sing cepet bosok sing dijal. Sing nganggo tangan. Lha lembono. Dadi wong sehat dahar ya sing langsung nganggo
tangan, orang nganggo sendok. Niki penting kula matur. Pun bau tekan nganti larikane manut karo pemerin bayar pajak. Wis dibayar burung pajake. Ya alhamdulillah. Manut. Sholatullah salamullah ala toga rasulillah sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Ayo selamatan. Jujur eman manut, manut karo Gusti Allah, manut karo Kanjeng Nabi, manut karo pemerin. Pene prigel, prigel ke semangat kerja, dadi wong urip sing semangat kerja. Kanjeng Nabi bekerja, angon wedhus, nyirami wit korma, penjahit. Kanjeng Nabi ngepus susune wedhus, Kanjeng Nabi kreatif, mulane wong lanang dari jaler aja kelelar. Bisa bojo jenenge suami ese siap unik usaha anek akan emem memenuhi ini istri suami siap usaha akan memenuhi istri. Jadi wong lanang aja ngantek kenang penyakit bakmi, bakmi singkatan beboan, aras-arasen, keset, males, isinan, pol-polnya jadi bakul petek, petekang, petekong. Mundak emani dari tukang las, las les. Mundak emani dari tukang pring, pringas. Mula sing semangat kerja di kerja diniati ngibadah. Wong anane ngibadah kuate karo pangan. Oli kerja ya diniati ngibadah. Korana pangan temumpang lambe, anane pangan temumpang gawe apa? Oranana pangan temumpang. Anane pangan temumpang gawe ya kudu megawe lan kudu nyambut gawe. Bun jempol pene prikut semangat kerja one olah ati esi urip ya eling karo singgawe, esi urip ya eling karo singgawe urip. Urip nang dunya kura suwe lamun sirat ini balad sohan ngarsan yang pengeran me eh.
iso den gawa mati ngambung amali rasa joko. Besok kang bisa ame tundungi mulo kaki opadinan kang satung rino lan bengi ojo leno. Urip pisan besok arep mati, barang dimati niku barang mati diitung amale, barang diitung amale menungsan sing akeh-ake getun menyesal, oleh getun menyesal ngamale soleh ora akeh kaken dosa kaken dobut kaken maksiat. Iki padha ngaji moga-moga dadi ilmu sing manfaat, semangat beramal soleh, menora menyesal menora getun, amin Allahumma. Mencene wong getunnya ketemu muri, tapi aku tahu menangi wong getun ketemu ngarep wong meteng. Anurung siap meteng-meteng maning si lanang dumai bae. Nyuki ya dadi maning. Babriye. Dadi maning. Dadi maning. Nungi dadi ngomong. Nakun ngapak na. Nyati terus na. Sing mereka kenal akan kreatora ketun sodako jariah ngilmu sing mangpangat dongane anak-anak sing sada soleh moga-moga nyonjana kabili pada di turunan sing soleh wong tua mati gelembat dan dunga kena amin Allahumma. Ya neke surip dikirim kulhu sekul karo tahu deduit dikirim kulhu wak tegul sekul tahu karo iwak neke semati dikirim kulhu Allah yang ngirim donga tahlilan gini bangki nang kenena tahlilan anak yasinan diterusaken nggih sing urung pandha yasinan tak undang pada melu mbok selek diyasinaken surate yasin urung dimaca nek dimaca ditambah an yasin dadine yasinan tahlil dadine tahlilan kathok dadine nggih. Wis ngaten pun para onek olah ati wong si urip ya eling karo sing gawe urip jam siji bengi jagone kluruk askorulu elingo karo Gusti jam siji bengi rutangi tengah kluruk tengah teluk kluruk maning askorulu elingo karo Gusti tengah teluk kluruk maning PTKT askorulu nasing tagajut malakan nasing mukur metung uyui gedebog tengah papat keluruk maning askorulu nasing tangi kaki-kaki sarung yang linting pesing adan Allahu Akbar Allahu Akbar jamang ngabong rola silang sepunduh moga-moga sabi sing ngaji dati ake sing berjamang amin amin Allahumma. Iya bu iya aku gumun ngaji nang kene kit mau wong liwat orang teng-teng anu mengendi janjane ya we umae ronge nang ngendi oh cara masyaallah ki ronge nang ngendi sih anu kit mau orang teng-teng ya cara larun ki nang ngendi lenge kaya gue masyaallah ki nyong ngaji rumangsaku kepriye kaya gue ana sing ndelokom bae, ana sing ngadeg bae, ana sing liwat yanas, ana sing dengar-dengar bayana, ana sing maksud, ana sing ora koyo-koyo ketok, ana sing ngantuk bian. Jan nyong ing ngaji nang kene nyong ah aneh banget yakin nggih wong kene ya. Panen makhluk aneh kayane lho. Wes. Bu, bapake digugah kon salat subuh, wong gugah wong lagi turu sing aso sing kepenak, dimatur sing apik, dimek jempol sikile. Tak tak. Ya. Yeah. Tak. Ya. Yeah. Subuh kok. Aja ngepenak. Ya. Iya maning ya Allah. Mek jempole kari jengkule. Tak. Bapak. Ya. Yeah. Subuh kok. Engko maning. Ajeng kok bae Pak. Yo. Dene iki ya maning. Medeng gule meng dhuwur kari. Pak. Yo. Subuh imbuh. Mengkon subuhan ajeng imbuh.
Bes, tekan ngendi larikane lah. Jempol olah ati eling karo Gusti. Eleng lurus, ge lurus. Ge lurus mah bengkong, Bu. Ya ge ya ge. Lek ibu-ibu seneng sing lurus pas sing bengkong. Ya. Artinya dadi wong urip aja nekane-neko sing lurus. Nggih. Bu, aku tak cerita lurus njenengan gelem tak critani lurus. Ya. Anu kuwi bangsul saking Jawa Timur bar mondok kula ngebis. Bareng ngebis teng Jogja kula petenge kula ngelih banget. Lah kula madang teng warung sing dodol ni. Wis tua sehat, tua tapi yang takon, Mbah, jenengan pun sepuh tesi sadean, Mbah. Nggih, Mas. Jenengan umure pira, Mbah? Kula 90 tahun. Jenengan tesi sehat? Alhamdulillah sehat. Jenengan umur 90 tahun tesi sadean, tesi sehat, ngaten niku resepe napa, Mbah? Aku ditakoni. Napa jenengan Islam? Kula Islam, Mbah. Napa jenengan tau ngaji? Oh, nyong bekas mondok ditakoni tau ngaji. Kula nate ngaji, Mbah. Napa jenengan tau apa ngerti huruf alif bata sajim? Aku ditakoni apa ngerti huruf alif bata sajim. Nyong jen jawab, insyaallah kula ngertos huruf alif bata sajim, Mbah. Tapi huruf alif kaya napa? Nyong jawab, Mbah, sang ngertos kula huruf alif niku bunang tengah, bunang buri nang ngarep, kedudukane huruf alif niku lurus, lenceng, jejeg. Gini ku, Mas. Abang nak kepengen awet turip, sehat, rezekine berkah. Dadi wong urip kaya huruf alif, lurus, lenceng, jejeg. Nek bengkong mboten mlebet. Paham ora? Lari kamu mikir apa sih? Dadi wong urip nek kepengin panjang umur, sehat, berkah, rezekine berkah, umure terjaga, dadi wong urip kaya huruf alif, lurus, lenceng, jejeg, aja nekan. Iya, mekaten, ngeti wekdal, sampun dalu, pun boten ketinggal serengengene. Berhubung pun dalu, bojone nyong ya wis ngenteni. Nggih. Mekaten, mugi-mugi wonten manfaatipun. Panjang umur, sehat, berkah, lancar rezekine, atau bilayine, soleh turunane. Amin Allahumma amin. Niki langsung didongani wong wis sore urung ngasai piring kit mau. Nggih, Bu. Ibu-ibu milih sing dawa apa sing sendap? Yang kok diterusaken dhewek karo bapake. Nggih. Astaghfirullah rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah rabbal baraya. Amin ya Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awalina wal akhirin wa sallim radhiyallahu tabarak tanggulu sahabat rasulillahi ajmain walhamdulillahi rabbil alamin hamdan ya fini ngamma wa yuka fi masjidah ya rabbana lakal hamdu amma yang bagi li jalali wa cikal karim wa adim sultanik Allahumma gfir lana dunubana wa khatayana kullaha gfir lana dunubana wa li walidina wa li masayikina wa li jamingil muslimin Allahumma inna nasadukang ilman nafinga wa ngamalam taqobala wa imanan da'ima wa kolban khosinga wariskan wasingan halalan tojibah
Allahumma sallimna wa sallimil muslimin minggu liafati dunia bangada bilakhirah. Rabbana taqabal minna innaka antas samiul alim tub ngalaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun salamun alal salin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bal ngapun minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.